Nah coba. Nggih. Lagunipun apa Cahayu? Mungkin niku ugi wonten pamundutan saking Pak Soimon. Nggih. Wonten podang kuning kalih kembang gawe. Podang kuning kalih kembang gawe. Nggih, cobi podang kuning rumiyin. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng dalu dumateng Mbah Senen saking Sedaran. Sampun nenggani wonten mriki. Nggih, matur ping panuwun. Iki mboten kata lumpen pangabekti kula kunjuk dumateng menika Bapak Kepala Desa ing Desa Pengkol mriki ugi Ibu ugi sedaya perangkatipun sedaya matur ping panuwun. Nggih, pokoke kula nuwun ngoten nggih mawon nggih. Ugi mboten kata lumpen pangabekti kunjuk dumateng menika saking pihak keamanan saking Polsek Kauman ugi dan Ramil ing Kauman. Nggih, matur ping panuwun atas anggenipun nenggani kawula sedaya. Jan ditata rumiyin lenggah rumiyin jan elok tenan. Ya ini wis jaranan. Jan ampuh-ampuh jarane. Wes pokoke kari milih. Ya. Nduk apa yung syukur alhamdulillah yung nduk ana saning datang murbentat. Gusti Maha Agung Gusti Allah Subhanahu wa taala yo Mak. Iya yo iya. Ngene yo nduk. Matur ping panuwun tinawake dhewe ing bengi iki bisa sowan kunjuk katimbalan. Inggih menika dumateng pun inggih menika Ibu Eli Dianawati. Ngono. Ugi Bapak Muhammad Syah bin Muhammad. Ngono yo Mak nduk iya. Awake dhewe supaya nglimbo nyangek komplit nduk. Matur ping panuwun dumateng Ibu Eli Dianawati. Mula yo ngger dene kasugengan kerajan katerman kamulyan kesehatan ugi tumanduka dumateng para pundhen, para sesepuh, para alim, para ulama, ugi para sutresna budaya luhur ingkang tansah ing ngurmatan ya Nduk. Iya. Kanthi gumulih tekad manunggaling cipta rasa budi lan karsa bisa tepung runtung golong pikir gembleng pengangen-angen nunggal tekad padha kang sedya ya Nduk. Iya ya iya. Kabeh mau karana teteping kuwasaning datang tanpa niat dayaning rasa kang tanpa karsa. Mula manungsa kudu pratitis tegese kudu titi lan ngerti marang sangkan paring dumadi kanggo gayuh urip kang utama ya Nduk. Iya ya iya. Dene iki niat ngajate putripun nggih menika Ibu Eli Dianawati. Oh ngono. Dan Bapak Muhammad Syah bin Muhammad Nduk. Ngono ya Mak. Njumukaken inggih menika ingkang putra inggih menika Mbak Devita Putri. Ngono. Menika ngasta wonten ing Eskes. Ngono. Ing perawatan ya Mak. Wonten ing perawatan ugi nggih menika pikantuk Praka Yoga. Wo ngono. Prajurit Nduk. Praka kuwi prajurit kepala. Wah, alhamdulillah rabbil alamin ya Mak. Menika Mbak Devita Putri putra saking nggih menika pun nggih menika Bapak Darmaji. Wo ngono. Mbak lawan Ibu Eli Dianawati ya Nduk. Ngono ya Mak. Matur ping panuwun mugi-mugi Ibu Eli Dianawati dan Bapak Muhammad Syah bin Muhammad ya Nduk. Iya, ing Desa Pengkol, Kecamatan Kauman Ponorogo kene Manggiraharjo ing Sambikala. Iya, berkah barokah tambah rezeki ingkang kathah maslakah pidini wal akhirah Allahumma amin. Mulya Nduk
Dados keluarga ingkang dipun ridhoi dhateng Gusti Allah, keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Keluarga ingkang kebak nikmatul iman, nikmatul Islam, lan nikmatul sehat ya, Nduk. Iya, mula pamuji awake dhewe. Keluarga agung nipun kemenika Ibu Eli Dianawati, Nduk. Adoh saking syukur sakit, adoh saking panggoda pangrencana. Sumingkir sumrak sekabehing trimala nirmala nirbaya nirwikara nirsengsa nircoba nirbencana. Allahumma amin. Dados keluarga ingkang badatun thaibatun barobun gofur ya, Nduk. Iya Mak, iya. Rahayu rahayu ya Mak. Dene ing sesuk diterusake Murwakala pangruwatan wayangan neh. Wah, alhamdulillah rabbil alamin ya Mak. Kabeh mang apa nyukuri nikmate Gusti Allah, ora lali adat kuno Jawa. Sangga pengati-atine Ibu Eli Dianawati sak warga ya, Nduk, sesuk Murwakala pangruwatan. Oh ngono ya, Yung. Mula ya, Nduk, ayo iki terusake waranggonane akeh banget. Ya, dikenalake ya, Mak. Dikenalake. Ya. Kula nyuwun ingkang kula sebut naminipun mengke saged gadah nggih. Cobi menika Waranggana Kondang. Wah, jan viral banget. Ya. Iki uga bintang tamu kok. Iya, luar biasa. Mbak Hani Kusuma saking Tulung Agung. Alhamdulillah luar biasa. Ya, cantik ya. Duh, jan. Nggih. Ugi nomor kalih menika inggih jan luar biasa malih Waranggana. Wah, nyunyur pokoke. Ya. Kondang Tulung Agung. Mbak Anggun Maisina. Wah, siap. Ugi wonten malih inggih menika Waranggana Kondang Jawa Tengah Wonogiri Pak Arimami. Alhamdulillah. Ugi wonten malih inggih menika Waranggana generasi penerus sinden dari Kota Ponorogo Mbak Venezuela. Wah, iya. Jan elok tenan nggih. Ugi inggih menika Waranggana saking Badekan Ponorogo Mutiara Mustika Buana. Alhamdulillah nggih. Wonten malih menika ugi Waranggana Kondang saking Kota Tiwul Wonogiri Mbak Inar Gadul. Gadul tenan nggih. Wae jan cospeng. Wonten malih Waranggana menika saking Kota Reok Kanjeng Mami. Nah, wah kene elok tenan Kanjeng Mami. Nggih, matur geng panuwun, matur geng panuwun. Wis dikenalake. Ringkes wektune merga ya dum-dum kok, Nduk, mau bintang tamune pokoke jan akeh banget ya. Pokoke udan bintang tamu ing bengi iki ya. Wah, jan luar biasa Mbak Eli iki pokoke nek kadung dasare piantun budaya. Ora lokak ning saya kebak insyaallah. Nggih. Menika jatosipun ing dalu menika bintang tamunipun mboten namung jog titik kalih jog kluthuk ning Mas Percil CS napa. Nggih, dalu niki kedahipun Mas Percil CS ugi sedaya bintang tamu lainipun. Ning Mas Percil menika kedadak wonten tanggung jawab utawi wonten kewajiban inggih menika umroh. Nah, kedadak
dadakan umroh. Mila ibadah kewajibanipun Mas Percil mugi-mugi napa sedanipun saged mabrur. Allahumma amin. Mboten napa-napa. Monggo niki saterusipun ya saterusipun. Kula aturi